Anjasmara. Mangga, Bu. Kanggo diindek sik. Arep ngopo, Mak? Ora aku kan rangke kok. Ndek guru sekolahan rangke. Ngene. Iki sak temene nggih nyuwun pangapunten ya Nduk, wong jeneng iki ya guru wong. Lah piye? Wong kuwi mono ora ngerti mungguh sing dadi apa rahasianing Tuhan ngono kae. Oh ngono. Mongko doh sadurunge wis tak siape kanthi becik. You know? Pak Demokin Darto ngersake pesindene 5. Lah tak sendikani Nduk. Lah kocapo. Aku njupuk sinden daleme saka Karanganyar jek sekolah ana ngisi Surakarta. Sore mau jam 5 mangkat dheweke tiba ana Proliman Sukoharjo nyemung nyepeda caloro. Siji dengkule dijahit terus yang siji mbuh apa bokong apa sing bokonge ora kena nggo ngopo ngono. Ya ora dadi pangopo. Malah iki mau ya aku dikirim foto nek dikira mung di BB nek mung dikira ngapusi dheweke. Ya ora dadi pangopo, Mak. Nduk. Iki ana 3 terus mengko penyanyine uga urung rawuh. Terus ndelalah iki adikku wadon niken ya ngono. Ngopo? KO jan blas ora iso nyuwara. Mbok iso nyuwara ora iso nyuwara kowe kudu teka. Oh ngono. Dadi iki pancen tenan kok, Nduk. Dasare mbok menawa nalika lebaran ora iso njaga. Terus dasare iki wanci kaya mengkene iki gampang wong ki nek pilek. Nek wong kuwi mu pilek biasane sok gampang erak. Apa meneh nyambut gawe ora nganggo watu. Ya toh, esuk lekas jam 09.00 bubar jam 3 nyebrang magrib, jam 09.00 rampung melu wayang nganti esuk, sesuk ngono terus. Handang modarno. Apa iya? Ning tenan, kabeh iki mau kegawa dening situasi. Iya. Tak dongake, Nduk. Ki adikku wedok ya muga-muga ndang.
Waras, iya. Ngono kuwi kok nek bocah umur-umuran semono kuwi sok terkadang gampang kena flu iki biasa. Oh ngono. Tak ngapura sing penting kowe teko aku wis seneng. Iya. Dasare nek ngomah ya ora nek sing ngeroki. Adik iso. Anake ijik cilik. Bojone jare, "Mbuh nyeblok mancing apa kepiye?" Oh nyeblok. Nah. Ya tutuke. Wes bejane lelo lelo Nduk, Apa mak? sadurunge ambabarake mungguh gatining perlu ing bengi iki ayo padha tansah ngaturake rasa syukur kunjuk ana ngarsaning Gusti sing murba jagat. Dene aku karo kowe sak rombongan uga masyarakat ing Gunung Cilik Karanglor sak kiwa tengene kene kabeh tansah pinaringaning karahayon, muga-muga kabeh kulawarga tansah pinaringan keselamatan, slamet donya lan akhirate. Allahumma amin. Kuwi pandonga, Nduk. Iya. Nduk. Lumantar panjenenganing Pak Deku. Iya. Pak Demo Kindarto, Nduk, kuwi karo awake dhewe iki jan kaya anak lanang tenan. Iya, Mak. Lumantar panjenenganing Pak Demo Kindarto, Nduk, aku ditimbali yaiku panjenenganing Budhe Kartiem sing intine ing bengi iki awake dhewe sak rombongan
supaya ngluwari punagine panjenengane Mbah Mukartiyem, Nduk. Iya, budhe kok Mbah tuwa men wis enom. Nek mbasake putu kok. Iya. Menawa ingkang wayahe Duk Natkala Semana ya kuwi anakku Ferdiola Ramadhani kuwi mau Duk Natkala maksih timur nandhang gerah. Mongko Nduk, wong tuwa kuwi nek nyawang anak lara kuwi wong tuanane mung tratapan. Gitu. Susah-susahing wong urip enek ngalam donya kuwi mau yen dicoba rong perkara, yaiku dicoba karo kelakuane bojo, terus sing angka loro dicoba karo kahanane anak. Kuwi wong urip ki susah. Oh nek dicoba karo kahanane anak. Kuwi nek wong tuwa ora iso nuruti sing dadi karepe anak, wong tuwa ki lara ning ati, Nduk. Oh ngono. Wong tuwa nyumurupi marang anak sing nandhang lara, nandhang susah uripe, wong tuwa kuwi ora kuat lho, Nduk. Tenan kuwi. Iya, Mak, iya. Mula semono uga, Nduk. Apa kang dadi krenteke panjenenganing Budhe Kartiyem menawa Ferdiola Ramadhani besok samangsa ora kedawa-dawa nggone nandhang gerah yen tekan Pait Gedhire bakal ditanggapake wayang. Iya, Mak. Muga-muga ora ana ujar kampit kalinggana tosah sinampurna ing bengi iki ya, Nduk. Sineksenan para tamu semene akehe. Iya. Amin amin ya robbal alamin, Mak. Kajaba saka iku ing bengi iki wujude uga mbawahi supitan Budhe Kartiyem. Wayahe cacahe 3. Iya. Sing disupitke bengi iki utawa sing dibawahi bengi iki kang sepisan yaiku anakku kan Anaga Dwi Aji Prabowo. Wah, jenenge apik-apik ya, Mak. Oh, zaman saiki nek jenenge anak mesti berkas-berkas. Beda karo zaman generasi bapake awake dhewe mbiyen, gitu. Kuwi nek jenenge anak ya si Tena, Temin, Kasikun, Ndikun, wah. Ngatino, Jiman, Jimin, ngono kuwi. Gitu. Nek pujana cek rada apik. Iya. Nah, ning asma kinarya japa, Nduk? Iya. Lah ken Anaga Dwi Aji Prabowo kuwi mau putra kakunge panjenengane Raka Mas Bawa Mulata karo Ibu Ade Sumiyati. Oh ngono. Terus sing angka 2, Nduk. Raditya Ramadan Susetya. Kuwi putra kagunge panjenengan Raka Mas Setya Murwata, Ibu Larti. Lah, terus sing angka 3, Ferdiola Ramadhani kuwi mau putrane panjenengane Raka Mas Marsita karo Ibu Triasyih Murdati. Kuwi celokane Kentik. Sebabe Mbak Kentik iki mau seangkatan karo bojoku nalika SMP Negeri 1 Manyaran. Oh ngono. Piyayine sing endi? Oh, bocah piyayine putih. Putih resik. Brengose tipis. Brengos barang. Iya, putri kok enek. Nduk. Bungah rasaning wong tuwa, Nduk. Punjunganing anak marang wong tuwa kuwi mau ora mung wujud bondo donya, kuwi ora. Ning nek wong tuwa kuwi mau isih urip nyumurupi kesuksesane para putra-putra wayahe, kuwi punjungan luar biasa. Apa iya, Mak? Tuladane kaya Ibu Kartiyem utawa kaya Budhe Kartiyem, ya to mirsani para putra-putrane kabeh padha uripe ana ing alam donya kuwi mau wirya harta triwinasis sak ora-orane ngantaraning siji telu ing antaraning siji kuwi mau siji ing antaraning telu kuwi mau wis rinegem kuwi mau wong tuwa rumangsa seneng wong tuwa rumangsa mongkok
tenan lho, Nduk. Mula wong tuwa kuwi mau nyekolahke anak direwangi, mepe geger yen wong tani. Mula sing bocah-bocah sekolah kuwi kudu temen, ya to kudu tumemen. Sebab apa jaman saiki tanpa ilmu pengetahuan yang memadai kuwi mau uripe bakal ngrekoso, Nduk. Oh ngono. Beda jaman era dulu, wong kuwi ngudi kasekten, ya to, ngudi ngilmu aji jaya kawijayan atau sing balung uleting kulit. Ning tumrap jaman saiki ora pati penting kaya ngono kuwi, Nduk. Iya. Mula supaya kepenak uripe kuwi mau wong kudu menguasai ilmu pengetahuan. Iya. Carane entuk ilmu pengetahuan ya kuwi sekolah kanthi tumemen. Mula, Nduk, putra-putrane Ibu Kartini kabeh padha tumemen nggo ning sekolah, mula ora jeneng mokal dengan mendapatkan bekal ilmu pengetahuan yang cukup dari pendidikan formal ataupun non formal kuwi mau, wekasan kanggo napake suku ana ing alaming bebrayan bisa ayem tentrem niskala nirbaya nirsangsaya. Iya. Nduk, Apa, Mak? ing bengi iki uga tinenggalan dening para pepunden, para pinisepuh. Oh ngono. Ing antarane kadang-kadange Budhe Mukartiem kabeh padha kondur. Kaya panjenengane Raka Mas Suwardi utawa Pak Demu Suwardi ku ya kondur nadyanto lenggah ana ing Kalimantan kono. Iya. Pancen persatuane keluarga kene luar biasa kok, Mak. Terus putra-putrane Budhe Karni uga kabeh padha kondur. Iya. Aku ya wis ketemu. Terus uga ora lali putrane Pak Demu Kindarto kaya Mas Agung dalah ingkang rayi kabeh padha kondur malah sore mau nemoni awake dhewe. Iya. Nduk. Muga-muga, Nduk, anggone kagungan kersa iki tansah jinangkung Gusti sing gawe urip. Ora mung wayangan bengi iki ning awan mau karo mau bengi. Mau bengi uga digelar wujuding campur sari ringkes, awan mau uga malah ana campur sari komplit guntur madu bintang tamune Mas Tejo. Oh ngono. Tontonane nganti wah nganti ora karo-karuan tontonane oke. Iya. Dadi bengi iki pinangka dadi penutup. Ya, ngono ya, Mak. Terus uga ngaturake penuwun marang pepundenku panjenengane Bapak Kepala Desa Karanglor Bapak Haji Sumardi masih kepareng anenggani wonten ing ngriki. Matur nuwun kang tanpa upama ya, Nduk. Iya. Muga-muga nganti esuk. Oh, sesuk arep ngantor nonton wayang. Ya sak kuwate ngiras pantes tirakat kok, Nduk. Iya. Ayo, Nduk, kanggo mecah sepining kang suwasana, ayo ngaturake rengeng-rengeng saka sawetara kunjuk marang para pinisepuh. Iya. Iki kira-kira niken wis on urung iki. Ora saurana, Nduk, tak krungu swaramu wae gen percaya. Wis on urung. Pripun? Ora umpama bawa ngono kuat ora? Enggak kuat. Ora kuat. Mboten. Oh. Lambaikan tangan niki. Melambaikan tangan. Iya, ora dadi pangopo. Ya, jenenge sesuk istirahat, ya to. Jope balekke sik. Perkara entuk dhuwit ora apa-apa engko anek sing ngeki. Ya guys, do arep urunan dek. Urunan apa kok? Kan nggo nyuntekke. Yo anu diaturke, monggo. Kunjuk dumateng para pinisepuh menika wonten ingkang sonten wau jawel dateng kula, Mas, kula nyuwun lelagon titipan anak putu. Nggih to? Dadi kabeh niki sing ngenten donya kaya ngeten iki lak titipaning anak putu. Dadi besok niku sing duwe anak putu. Nggo niki enten lagune. Ya to? Monggo ora sah dibawane nggih oke. Mas Surat. Ingkang bawa nuwun sewu. Niki sederek kula panjenenganing Raka Mas Bambang tak aturi munggah wonten ing panggungan.
bawa dandang gula. Ah, pundi Mas Bambang? Mas Bambang? Oh, lah nika lenggah enten mriku. Nggih. Kuwi ya ampun kondur riyin. Mboten. Dewake niki wiraswara kula setunggal opnam. Niki enten setunggal niki pun do ngedrop kabeh kawit tanggal 18 nika sak kaketen. Inggih langkung rumiyin nderek Mangayu Bagyo dhateng Budhe Kartiyem sak kulawarga Om Jono. Inggih, Inggih. Nderek latihan Prata-prati didhawuhi sedulur Anem. Nggih mboten dawuhi ngaturi. Nyuwun pangestu Mbah Polo. Nggih. Iya, wah jan lek Yatno nek karo aku ketok tresnane. Oh, jelas. Niku pun rabi melih. Pun pirsa keblating sambuk. Nggih. Mung Seniwati sing sijine sajake kalih kula plerak-plerui sajake jan nafsune gedhe tenan. Wah. Atik jan menggalih tekan kaya ngoten. Jan aku ki ya krasa. Nggih syukur nek jek ndek nafsu. Aja nesu. Kita amung acaos peling hayo kalimput marang turun nira kang nyambung dibusak saged iki Om. Oh, saged. Kang nyambung kewajiban kang satu ngupakara mamrih bace rumaksa titipanira